jonggoringe netra lir baskara tutu mengolir gua sela mangleng latala ora kaya Cina coking Bajralungit penggalihku bareng aku midhangetake ature ora Drupadi karo aku wong ayu nek ora tok elingake latala ora weruh kahanan ingkang sak tenane dewa ora balekke adikku papat sungsang pawana balik kaiwangan negari ati Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mendalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Werkudara Nggih. durung nganti paripurna anggonipun Kakang nampa aturira siadi iki kaya rawing Sanghyang Narada ana ing sanggar pelanggatan. Wah, iya. Rada kakekku rawuh ning sanggar pelanggatan gagih timbalana wigatine apa? Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawahing tawang tuwang. Nuwun sewu pukulun. Sarawuh paduka keparenga ingkang wayahipun Puntadewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepoda paduka ewang adi pukulun. Awar kencang warujayang Pak Pong. Mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe? Ya Puntadewa. Ulun tampa karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu tampanana ya kulup Darma Kusuma. Kula pundhingga jimat paripih dayana ing kasantosan pukulun. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah iwang adi pukulun. Ya wis ora kurang prayoga. Ngene ulun prapta ning sanggar pelanggatan Praja Ngamarta. Narada kakekku aku ngaturake sembahku katur. Ya Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Pukulun bekti kula kunjuk. Permati tak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Janaka. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya pukulun bekti kula kunjuk. Ya nang Lasdewa ulun tampa karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kulup Pinten Tangsen. Ya kula pundhingga jimat paripe, nom kula pundhingga jimat paripe pukulun. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Wis ora kurang prayoga prapta lunana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko. Pukulun ndadosaken kaget raosing manah kula. Rawuh paduka ingkang boten cecok ingkang saderengipun duh pukulun sesembahan kula. Menawi wonten dawuh saking Sanghyang Jagat Giri Pratingkah menapa menggah pangendikanipun Sanghyang Bathara Guru kepareng hamba barana ingkang sejati. Nanging dene rawuh paduka menika wonten
kaperluan pribadi tumunten ambabarana ingkang dhateng wayahipun Darma Kusuma Pukulun. Dalah ngene ya. Puntadewa. Ulun jarwani ya, Nger. Sejatine prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan iki merga diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata. Ya Sang Hyang Bathara Guru supaya merpeki marang jeneng kita Puntadewa. Merpeki dhateng jasa kula. Ya, Kanjeng mangkono. Wigatosipun menapa dene paduka kepareng Hyang Pikulun Bathara Guru utusan lan Pak Bathara Narada paduka Sang Hyang Pikulun merpeki dhateng wayahipun Darma Kusuma. Iki ngene ya, Nggih. Cetha dawuh Sang Hyang Jagat Girinata yen ta ulun kadhawan mudhun ana ing jagat mapane ana ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta wonten wigatine Sang Hyang Bathara Guru nalika semana mung paring dawuh, Kakang Narada kulatri rawuh utawi tedhak wonten ing kayu anu menapa Ngamarta. Ora usah kesusu. Tedhak ana ing Ngamarta supados nimbali sowanipun wayah kula pun Puntadewa. Dadi ulun tedhak ana ing sanggar pelanggatan iki nimbali kelawan kita supaya ulun boyong marang Kayiwangan Suralaya. Ngadhep kalawan Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Mengkono munggo wigatine ulun sowan ana ing negara Ngamarta rawuh ana ing sanggar pelanggatan iki Puntadewa. Mekaten Pukulun. Ya. Menawi tetila mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula pantun handhuwa keparengipun Sang Hyang Jagat Girinata. Dinten sakmangke monggo Pukulun kula dherekaken bidhal dhateng Kayiwangan Suralaya. Dadi kita ora duwe rasa panyakra bawa sing ora prayoga. Kula namung sumarah dhateng pepesthenipun Sang Hyang Jagat Giripati. Sumangga anggenipun badhe anjenengipun dhateng kawontenanipun pun Darma Kusuma. Dalan kita pancen kaya mengkono. Ayo. Bareng lan sak laku jantra ulun budhal ana ing Kayangan Suralaya, ulun ajokake ana ing ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata. Wah. Narada kakekku. Werkudara piye? Kose sadurunge kowe budhal nganti barep kakangku. Lho desa apa keparengake aku tak nyuwun priksa. Aku tak takon karo Narada kakekku. Arep takon apa? Iki ora tanya jawab kok takon-takon. Ana pitakon iki tak takokake karo Narada. Takon perkara apa? Apa sababe dene barep kakangku ditimbali ana ing Kayiwangan Maragage kudune ana dasare. Dasare apa? Titah ditimbali ning Kayiwangan tanpa dasar. Kuwi tumrapaku aku duweni panyakra bawa sing ora prayoga lawan Sang Hyang Jagat Girinata. Werkudara? Nggih. Nek bab perkara apa ta sebabe, ulun mboyang ngerti. Ulun mboyang ngerti apa ta sebabe dene Puntadewa tinimbalan sowan ana ing Kayiwangan, ulun ora ngerti. Ora ngerti apa janjane kowe ngerti ning Goro? Ora ngerti. Ulun mboyang ngerti, ulun ki meng dewa dikongkon saumpamane. Dewa watu diuncalke ngalor ya ngalor, ngidul ya ngidul. Wah, dadi kowe ora ngerti. Ora ngerti. Apa sababe Puntadewa ditimbali kowe ora ngerti? Ora. Ora Goro. Ora. Yen Goro piye? Manut. Wis, saiki piye? Kendel ta Narada? Ayo. Nek nganti aku Goro, manut. Yen nganti kowe Goro, muga-muga tetel nggone dadi dewa. Dadi dewa sing bodho lunga-lunga kaya kebo. Dadi dewa sing ora ngerti kalau kahanan. Dadi dewa sing mung dadi kongkonan. Ora ngerti alang mujure. Muga-muga mandya ucape Werkudara. Sik, sik. Aja ngawur kita kok. Nyepatan iki rak sithik wae. Nyepatan iki kok pirang-pirang. Nek mandi ra ya cilaka. Tegese yen kowe wedi lak sepatane, kowe ngerti ning kowe Goro. Ngene ya Werkudara. Apa to sababe dene Puntadewa katimbalan sowan? Merga sebabe Puntadewa kuwi duwe keluputan. Luwute barep kakangku nggo napa? Wani ngagem asma Puntadewa. Merga nganggo jeneng Puntadewa kuwi Puntadewa keluputan mula tumuli bakal ditimbali ting sing Hyang Jagat Girinata ana ing Kayangan Suralaya. Wah, sik aku tak takon. Nganggo jeneng Puntadewa kuwi kok diluputke mergane apa? Mergane jenenge Puntadewa kuwi. Tegese Puntadewa kuwi apa? Wah, malah kowe takon karo aku, aku ora ngerti kok malah kowe takon karo aku. Puntadewa. Punta wiluhur dewa wis ngarani.
tegese keluhurane ngungkuli Jawata. Nah, kene ngerti. Puntawi luhur dewa wis ngarani. Tegese keluhurane ngungkuli dewa. Mula luput tumraping kadewatan. Ana? Keluhuraning titah kok ngungkuli para dewa kuwi luput dening Sang Hyang Jagat Girinata dianggep luput. Mula Puntadewa bakal tinimbalan sowan ana ing Kahyangan Suralaya. Sing kapindho Puntadewa kuwi nadyan titah ning wani nganggo gelung keling. Monggo sing nganggo gelung keling iki para brahmana para resi pinandhita ingkang wis buntas kawruhe kaya ta Resi Kanwa, Resi Abiyasa lan sak piturute kuwi menangke nganggo gelung keling. Merga uripe meh sak traju sak bobot kelawan para Jawata. Ning Puntadewa ki ratu, Puntadewa ki Nalendra ora diwenangake nganggo gelung keling. Kuwi nerak lan waler. Mula Puntadewa uga bakal dipidana nggone keluputan nganggo gelung keling. Setahu tak takon. Kena ngopo le ngluputke? Puntadewa nganggo gelung keling kok lagi saiki. Ora biyen dek nalika Puntadewa isih bayi utawa isih cilik. Kena ngopo lagi saiki? Biyen-biyen dewa ewa apa? Asibuk. Biyen isih akeh tanggapan. Dadi ulun iso ngluputake saiki sarang-arang iki pikirane wis tekan ndi. Wah, wangsulan ora maton. Lah kula yo ora ngerti wong ulun ki mung dadi kongkonan kok diluputke piye. Mula wektu dina iki yen Puntadewa munggah ning Kahyangan ditimbali karo Bathara Guru. Aku sing ora entuk. Lho, kok kita sing ora entuk? Sing keluputan wae wis sago bakal nampa keluputan nampa pidana. Kok kita sing ora entuk? Merga Puntadewa kadangku tuwa. Tur uga aneh. Aneh perkara apa? Yen pancen Bathara Guru ngluputke Puntadewa, kena ngapa utusane utawa dadak utusan Bathara Narada? Yen pancen kepengin ngluputke Puntadewa, yen rawuh ning Amarta ya rawuh dhewe. Rasa kongkonan dewa kaya cemplon kaya. Wis. Sampai ora dicatet metu piye. Kita karo dewa sak penake dhewe ora. Gandeng Bathara Guru le nimbali Puntadewa mung kongkonan. Mula dina iki Puntadewa ora budal dhewe ning uga ana wakile. Lho, piye ta iki? Puntadewa diwakili sapa? Aku sing dadi wakile Puntadewa. Lah piye iki kok dadi wakil iki? Bathara Guru ora rawuh dhewe ming wakil Bathara Narada. Mula sowaning Puntadewa ya kudu diwakili adine lanang. Ya kuwi Satya Jodipati ya aku Werkudara. Mboten namung Kakang Mas Jodipati, klebet kula saged dados wakil. Mboten namung Kakang Mas kekalih kula nggih dados wakilipun Koko Prabu. Inggih, kula nggih dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Iwang mikula Narada. Narada dedali ketunya kaleweran. Kendril jroning samudra laya. Oh. Nek pancen padha ngene ya Puntadewa piye? Puntadewa. Diwakili kita gelem apa ora? Kula namung dederek kersanipun kadang-kadang kula. Barep kakangku ora usah kuwatir. Wah, wis tak lakonane. Aku jlamprung apa dene kembar dadi wakile Puntadewa kakangku. Werkudara iki pancen cah pinter. Puntadewa ki wong ora tau gelem ngomong, nek omong pisan ya bebayani ning mesti mung bakal manut mergo Puntadewa ki ora tau gelem gawe tatu ning wong liya. Ora gelem gawe tau tate gawe gelaning wong liya. Ning Werkudara ingkang munggah ning Kahyangan iku mriki nampa pandang ning Sang Hyang Jagat Girinata mesti wangsulan tirik-tirik kae. Wah, ya wis ben sakarepku. Wis karemu. Nek butuhe kita dadi wakile Puntadewa. Ya wis nek panjang kaya mengkono, Werkudara Janaka kembar ulun boyong marang Kayuwangan. Ning sing prayoga kanthi watak panglemunan wae, nggih aja nganti kawis cara mengkon mundak dadi gegereng para putra. Wis toke dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara Janaka kembar Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ulun kondur Kahyangan yo ngirim sembah kula ingkang nderekaken jantar paduka.
budal sangya para Pandhawa nalika semanten kanthi watak panglemunan nderekaken jengkaring Jawata ing sidhe pangdal-dal Sang Hyang Pikula Narada parandiring sang mangke sanata Prabu Darmakusuma pungun-pungun datan mobah datan musik anyawang tindhaing sangya Pandhawa sekawan cacahe kocap ingkang wiwit sakawit midhangetaken pangandikaning para Pandhawa nenggih garwa ing Amarta Sang Dyayuwara Drupadi dupi wuninga sangya Pandhawa sekawan binayang dewa sigra mlebet madane sanggar pelanggatan ngalumpruk wonten pepangkoning Sang Nata Prabu Darmakusuma kaget kadra kasansanata Prabu Puntadewa wau. Wanudjayatama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika garwaning pun ngakang Drupadi eneng apa gawe kaget sira Yayi mlebu jroning sanggar pelanggatan katon nggonira manangis Yayi Wara Drupadi mara gage matura ana wigati apa dene nganti kaya mengkono nggonira netesake waspa putri Pancala garwaning pun Kakang Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun mboten nginten babar pisan sapengkeripun Pandhawa sekawan binayong dening Sang Hyang Jagadgirinata lumantar Sang Hyang Narada teka Paduka Wentala nyumurupi dhateng bidalipun kadang sekawan ingkang namung sakmangke badhe linarapaken wonten ing juranging kasangsaran gumaregel manah kula dupi kula nyumurupi bidaling kadang-kadang Paduka menapa mboten wonten ceceking penggalih Paduka ambelani dhateng kadang sekawan ingkang pranyata mboten lepat nanging sagah nyorohaken pejah gesangipun kinarya nambak dhateng sugengipun Paduka sinuwun Puntadewa menapa Paduka mboten kemutan bilih negari Ngamarta menika krana anggenipun Werkudara rayi Paduka netesaken sarta mbudidaya babat Wanamarta inggih krana pambudidayanipun pun Arjuna inggih Permadi nanging sareng negari menika wujud saring wana menika dados praja piyambakipun boten sami kepengin dados Nalindra nanging sedaya dipun pisungsungaken dhateng Kadang Werda tresnanipun Kadang Taruna dhateng jengandika ingkang semanten menika kula nuwun pangapunten teka mboten wonten liru menapa-menapa saking penggalih Paduka menawi ngaten saged kula sebat bilih Paduka menika Nalindra ingkang lila legawa lair trusing batin sampun malih brana picis nadyan sugeng Paduka dipun suwun dening tiyang sanes badhe dipun ikhlasaken nanging nyatanipun sedaya kala wau namung kandhek wonten ing pangucap nanging mboten kababar dadi pakarti nyatanipun Paduka satunggiling Nalindra ingkang mentala nyumurupi muntrating maros saking Kadang piyambak sinuwun. Jonggoringe netra lir Baskara tutu mengolir gua sela mangleng
Oh, latala. Ora kaya Cina Coking Bajralungit. Penggalihku bareng aku midhangetake ature ora Drupadi. Karo aku wong ayu nek ora tok elingake latala. Ora weruh kahanan ingkang sak tenane dewa ora balekke adikku papat. Sungsang Pawana balik kaiwangan negani ati. Astina Maha Prabu Duryodana alonang ngandika Dwarining Sun Werkudara den kapareng kene Nuwun sewu nggih. Kula menika ngantos gumun sampun ngonten 7 dinten menika anak Prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan mongko pendak-pendak besem dupa ratus kukusipun kumendeng ngantos ngebaki ngantariksa menika sedyanipun menapa kula ajeng nyuwun priksa nggih. Paman Arya wonten timbalan kabar sing kula tampa Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan niate Pandhawa gawe srana nyuwargake Paman Prabu Pandhu Dewayana sing isih disiksa ning Kawah Candra Dimuka merga tau tate sumpah praseta yen to diparingi ngampil Lembu Andini Paman Prabu Pandhu sagah mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka. Lah sakniki kelakon anak-anak do bingung kepengin nyuwargake wong tuwa. Lajeng ngandika mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika menapa badhe ngrencangi dhateng para Pandhawa anggenipun nyuwargaken tiyang sepuhipun menapa gadah nuwun sewu gadah panjangka sanesipun. Sinten sing kandha kula ngewangi Pandhawa? Rasudi kula ngewangi Pandhawa. Sing kula jaluk gandeng mriko njaluk supaya wong tuwane disuwargake. Kula yo njaluk supaya penjaluke Pandhawa aja kaleksanan lan aja kelakon. Angka 2 Pandhawa ndang Cupeta mudhar nusul gerangane. Ngaten. Nggih. Pripun Kakang Durna? Setuju.
Setuju. Sampeyan niku pendhita kok nuwun sewu, malah ngrajangi pakarti sing boten-boten. Lho, nuwun pripun Dipati? Sampeyan niku prisa piyambak? Pandhawa niku dadi mungsuhe anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika wong langsung ngendikaken nek Pandhawa isih urip. Nek Pandhawa isih urip, anak Prabu Duryudana menika lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina menika mboten jejem, mboten ayem, mboten tentrem. Mula wis dadi niate anak Prabu Duryudana supaya iso gawe patining para Pandhawa. Niku sampun trep. Nek Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana ayem. Nek Pandhawa mboten wonten ing jagat, Pandhawa wis ngatang-atang dadi bathang, anak Prabu Duryudana menika tentrem, ayem, gunem, jinem. Omongane iki. Bodona. Wonten dawuh. Supaya kelakon panjangkanipun ingkang putra Ngastina panjenengan menika. Nggih. Anggenipun besem dupa cacahipun wonten pinten? Supaya gampang kelakon 17. 17 di sumet bareng. Lajeng mangke menyan menika menyan ingkang sanes menyan putih. Menika dipun obong cacahe 7. Sareng kalian dupa cacah 17. Oh nggih. Menawi saya gampang kelakon panjangkane Pandhawa tekaning pati bakar iwak gagak karo garangan. Karo kirek. Niku panjenengan panyuwune bakal ditampa dening panguwasaning Jim Setan Priprayangan. Mangke tumuli Jim Setan Priprayangan menika ngrubung dhateng para Pandhawa njangka patine para Pandhawa. Lho. Matane para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti. Jan lha kok dadi kaya ngene kahanane. Lah ngaten. Panyuwun menika mboten kula suwunaken dhateng panguwasaning dewa, sing kula jaluke panguwasaning dewa. Supaya panjaluke Pandhawa aja kelakon ning bapatine Pandhawa dijaluke karo dewaning panggodha pangrencana. Menika leres, Ger. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Hyang Pandya Betari Durga ingkang rawuh Batobat pancen kepara nyata mengkono Duryudana merpeki kelawan sira putuku bocah bagus ana ing sanggar pelanggatan negara Ngastina. Ih, kasinggihan mekaten. Merga nggonku mambu iwak gagak ngandel ora. Sukses to. Inggih. Sartane dupa menyan ratos ingkang mangambar-ambar nganti tekan dandang mangure. Kasinggihan mekaten. Kula ngertiya kabeh panjangkang mengko bakal kelakon. Liripun paduka paring dawuh mekaten. Sawise kowe nganake tapa brata lan ana panyuwunan ingkang wis paneyang midhangetake yen to kepengin pati ning para Pandhawa nalika semana ulun tumuli sowan ngersaning Sang Hyang Jagadgiri Nata lan won njaluk marang ngersaning Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah supaya gawe srana pati ning para Pandhawa lan ngertiya kula ngertiya yen to dina samengko Hyang Jagadgiri Nata Wasaga bakal dadi jalaran pati ning para Pandhawa ingkang mengkono ora suwe meneh Pandhawa bakal sirna marga layu kowe dadi ratu ingkang tentrem lair lan batin mungkir jagat Pandhawa. Wela bener ngendikane Kakang Durna pancen titis. Latihan kok. Ah nggih.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Nang kejaba saka kuwi ya Duryudana ngerti ya. Nalika kowe nyuwun kelane yangmu Pandya Durga, kowe uga batin lho. Kowe aja lali. Nggih. Kula mbatos menapa? Kowe sago sesuk upama kowe tekaning pati sak Kurawamu. Yen Pandhawa tekaning pati kowe sago sak Kurawamu nggonmu mati besok. Kowe ora bakal entuk dalan padhang, nanging kowe bakal dadi balaku, dadi sukma sangsarat. Wondene kuwandanmu lan kuwandaning Kurawa kabeh dadi panganing baju barat, kowe wis janji lho, kowe sumpah lho. Kula mboten lho, Ger. Mangke piye? Kabeh pokoke. Kabeh kudu dadi panganing baju barat. Lole. Kepiye Cek Pate? Iki saga lahir batin. Saga lahir batin Kasinggihan mekaten. ya yen pancen kaya mengkono. Ngerti ya dina samengko mung kari ngenteni. Kowe ora usah dadak lunga menyang ndi-ndi, ora usah dadak tindak menyang Gendi Duryudana. Cukup aku wae ingkang ketampake para wadyabala saka Dandang Mangorek. Niti priksa kana negara Ngamarta. Mengko yen to Pandhawa kabar wis tekaning pati mengkari ngejeki negara Ngamarta aja pisan-pisan wani ngejeki negara Ngamarta mengko mundhak ana Panyakraba sing ora prayoga saka para putra Pandhawa. Nggih, ngestakaken dawuh. Pasewakan jroning sanggar pelanggatan dibubarake. Suka-suka mari suka kembul nada Andrawina seneng ropian-ropian sak bodonge wetengmu sak seneng-senengmu Pandhawa wis bakal tekaning pati. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Rodo, punapi? Ingkang kula suwun sowan wonten ing kayiwangan menika Puntadewa. Menika teka Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang abiyantara ing ngarsa ulun Kakang. Menika ngaten. Karena anggen paduka miji dhateng piswanipun Puntadewa menika namung dapur wakil ing Araka Sindhik Pautal-udal. Mila sawanipun Puntadewa inggih namung dapur wakil menika nami sak traju lan sak bobot. Ing matur mekaten menika pun Werkudara, sampun boten kirang-kirang ngen kula budidaya nyomanaken ing wayahipun Puntadewa iwadene Werkudara boten kepareng malah piyambakipun ingkang minangka dados wakilipun Puntadewa. Kula sumanggaken ndi. Perkawis menika mangsa borong dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada menawi ngaten boten dados menapa Kakang. Ing mekaten kula badhe ndangu dhateng sawanipun Pandhawa sekawan. Kula sumanggaken. Ning atos-atos lho Di. Sajaipun Werkudara sampun sangu dhateng menapa badhe paduka tangletaken dhateng titahpun Bratasena. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Werkudara, nggih. Kita ingin minangka dadi wakiling Puntadewa klebu kadang kita Janaka apa dene kembar. Ya pancen bener mengkono. Ing mengkono sapa ingkang bakal dadi juru wicara? Aku ingkang bakal dadi juru wicara. Mangsuli pandanganing guru kakekku. Ing mengkono Bratasena apa ta sababe dene kadang kita Puntadewa ulun piji krana Puntadewa keluputan wani nganggo asma Puntadewa. Punta ingkang ateges luhur, dewa iku wis ngarani
keluhuraning kadang kita persasat ngungkuli marang para Jawata ing ngangka loro. Puntadewa wani nganggo gelung keling ingkang saknyata mboyatrep. Lamun Puntadewa jejering Nalindra teka ngagem wujuding gelung keling iku ingkang dadi keluputaning Puntadewa. Apa aku mbok parengake wangsulan? Werkudara gage sira arep wangsulan ingkang kepiye? Babakan jeneng Puntadewa mbok luputake merga Punta kuwi tegese luhur dewa wis ngarani. Mongko nggonmu ngluputke keluputane Puntadewa nganggo jeneng kaya mengkono mau lagi saiki. Monggo sak ngertiku Puntadewa urip ana ing alam padang wis puluhan taun suwene. Wiwit biyen uga wis nganggo jeneng Puntadewa. Kena apa nggonmu ngluputke teka saiki ora biyen-biyen. Bab kaya ngono mau dadi tandha pitakon jroning atiku. Nggonmu ngluputake jeneng Puntadewa mau ora perkara Puntadewa mau anggep luput. Nanging pancen mbok gawe-gawe lan mbok golek-goleki keluputane kadangku. Kuwi ngangka sepisan. Dene angka loro. Puntadewa nganggo gelung keling kuwi uga ora saiki. Wis pirang-pirang taun, pirang-pirang puluh taun nggone ngagem gelung keling. Mongko nggone gelung biyen Babu Kunti ya ibuku. Kena ngapa nalika Babu Kunti kuwi gelung keling kelawan si Puntadewa utawa gawe gelung mau diagem dening Puntadewa kakangku. Dewa ora tumuli tumurun ngelekake marang Babu Kunti. Monggo dewa kuwi nggon awas, dewa kuwi nggon ngerti. Kena apa lagi saiki ngerti ento Puntadewa ngagem gelung keling. Kang kaya mengkono aku uga duwe panyakra bawa. Yen niate guru kakekku utawa Manik Maya kakekku iki ora merga pancen netepi kelawan apa kang mbok ngendikake keluputane Darma Kusuma kakangku. Nanging keluputan mau pancen mbok golek-goleki merga nggonmu kepengin ngukum karo para Pandhawa utamane Darma Kusuma kakangku. Wong merga saka pokal gawene menungso sing ora seneng karo Puntadewa tumuli njaluk tulung karo guru kakekku supaya gawe srana patine para Pandhawa. Ya ngono apa ora? Yen luput kowe ngendika luput apa kang ngentaturake. Nanging yen bener ora perkara aku kuwi wong pinter, mung merga kebeneran wae nggonku ngucap kaya ngene guru kakekku. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek bocah pinter ya. Mula Werkudara kuwi ora iso basa ora iso ndodhok merga tumrap Werkudara kabeh wong ning alam donya kuwi digawe padha, ora ana ingkang dhuwur derajate, ora ana ingkang sugih, ora ana ingkang mesti diajeni kabeh padha titaing Gusti iki pancen padha. Mula ya ora aneh nek pancen pintere ya ngungkuli sak pepadane. Pripun, Dik? Inggih Kakang. Menapa dipun aturaken Werkudara nyata leres kalan lampahan ingkang kula lampahi. Ya, lajeng menika kados pundi? Werkudara, nggih. Apa kang dadi atur kita ulun Buya bakal nyelaki. Kang mangkono tetep Puntadewa bakal ulun patrapi pidana gandeng Puntadewa ora ana. Monggo sing ana adine papat. Aku jlamprung lan kembar ingkang sago nyulihi paukumaning Puntadewa. Lahir batin, ora lahir batin sebab apa? Yen pancen kaya mengkono, kita kepengin hukuman ingkang kepiye? Hukuman aku sing abot dhewe. Aja mertanggung. Aku wong papat ora bakal wegah. Hukuman ingkang abot kita kudu kacemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kuwi sing tak jangka guru kakekku. Wah, Werkudara iki bocah piye? Anggepmu ki piye, Bratasena? Kawah Candra Dimuka kuwi papan sing panas. Panase pitung panas marcapada. Lah kok kita kepengin dijeplungake ning Kawah Candra Dimuka ki piye? Remuk. Remuk bubuk dadi rempon kewanda kita ning Kawah Candra Dimuka. Wah, wis ben. Remuk bubuk ya ben. Lalakonane. Merga kanthi sarana kaya mengkono, apa kang dadi penjangkaku bakal ketekan. Sira darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, kuwi perkaraku.
perkaraku sing bakal tak lakoni. Mula ora usah dadak wigiring-ringa kaki aku cemplungno ning Kawah Candra Dimuka. Yen pancen kita wis suklas, Yama Dipati dewaning pepati yang bakal nuntun kita prapteng Kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak nganggo dewaning pepati. Aku Jlamprung lan kembar ingkang bakal mangkat dhewe nyemplung Kawah Candra Dimuka. Jlamprung kembar toto tak gendong cah bagus. Nitik dateng kawontenan kados mekaten nika panjenengan badhe kewirangan lho iki. Panjenengan badhe kewirangan. Mboten wonten alamipun dewa kok weriak kewirangan. Ah sing kandha sapa? Wis wangsul dewa kewirangan kok panjenengan nika mesa maidul. Mangke nek panjenengan kewirangan kula tunggak waru godhong dadap. Menapa menika Kakang? Narada ora melu-melu, narada ora melu nggarap. Kembang kapas, kembang kenong. Menapa Kakang? Menawi sampun nimpas kula mboten melu menapa-menapa. Kakang rada menika parikanipun kathah sae nggih. Sekar pocong. Tinepta jalma. Menapa menika Kakang? Mboten ngertos. Kakang rada menika werni-werni kemawon. Apa iki? Uta Pandhawa tata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Kakang Trada punapi wonten buta munggah kayangan. Lah apa to? Kayangan ki nek dienggo pakarti sing ora becik wong lupong bener digawe luput, wong luput digawe bener. Sewana-wana wae. Wonten-wonten mawon. Lah butane papane teng Madyapada nika munggah ten kayangan. Sinten Kakang? Duka dipatimbali. Yaksa sapa? Dewa Amral. Kowe sapa? Kowe Bathara Guru. Iya, pancen ulun Bathara Guru. Wah, Ndok Kamal. Dewa. Dewa Amral. Iya. Ulun Bathara Antrada. Wis ngerti. Ya wis. Ulun ngabari kok. Ana wigati apa dene kita munggah ning kayiwangan? Teka kebangetan kowe dewaning para dewa teka dadak kowe takon kelawan apa sediane Dewa Amral munggah ning kayiwangan ingkang angka 2 mesti wae kowe wis weruh kahananku kuwi sapa nadyan aku wujud kaya ngene mestine kowe ora bakal kekilapan jernyatane kowe kuwi dewa ingkang bisa nyawang agal lan alusing titah ning merga saka kelepetan kalawan tumindakmu ingkang angkara murka kowe gakal gawe hukum marang wong sing tanpa dosa wekasan peteng paningalmu ora iso nyawang sapa aku kebangetan kowe Bathara Kakang Trada punapi? Teka menika tetah titah ingkang Tiwikrama. Panjenengan nembe prisa menika dados pundi? Dharma Kusuma sajaipun boten nglilakaken kadang-kadangipun dipun hukum wonten ing Kawah Candra Dimuka. Ayo mula balekno dulurku papat Bathara Guru. Yen ora balekke dulurku papat, kayangan tak gawe sungsang sawono balik.
Bathara Narada ora mlayu. Ae sik yaine kok mlayu. Iki sing bengi ora sesuk mlayu-mlayu iki ning awak sehat wal afiat. Iya. Ora wedi karo. Wedi ki ngopo? Aku kulino ora buta kok kon wedi. Bathara Guru Wis doyak wae pancen lagi kepanjingan tuminta ingkang ora prayoga. Aja mendha, aja kendhe yen durung kapok Bathara Guru ya. Oh. Pandaan moncar tinon lir kekonang surem sorote dan padang kasor lan pacaring purnameng gegono Kakang Semar Dik Kresna ngajar kowe karo Ndara Sinondara sapa? Karo Sinun Prabu Sri Bathara Kena Dik Kresna Grena. Wah, edan. Ponakan iki yamene iki cahyane abing-abing. Dadi pethik mawon. Wong wis abing. Yo, Semar nggih. Lah kok lagi iki tekan negara Ngamarta. Lah, kabar sing kula tampa Pandhawa nedeng Tepekur. Apa, Pak? Tepekur. Teteki wonten sanggar pelanggatan. Iya. Niate Pandhawa apa Kakang Semar weruh? Lah jarene miturut kabar sing kula tampa mrihatinke wong tuane Pandhawa inggih menika Ndara Pandhu Pramuka. Kowe duwe apa watu sing rada atos ora? Atos ndase Semar karo watune. Kuwi senengane ora. Ndara Pandhu Dewayana sing tesih mapan teng Kawah Candradimuka. Lah iya, lah nggih. Lah apa mbiyen Kakang Semar weruh critane? Wah, lah kula niku melu ngetutke kok. Jaman Ndara Pandhu ditangisi ingkang garwa Dewi Madrim. Nalika Gerbini Kang Rayi Ndara Nekula Sedewa ngidam-idam kaworan kepengin nitih Lembu Andini mongko kula kei sapi kula mboten purun. Ben nengke wae to. Nitih Lembu Andini mongko Ndara Pandhu jaman semonten tresna banget kali Ndara Madrim. Mula saka gedhening tresnane Ndara Pandhu kali Dewi Madrim diudaneni sowan teng kayangan jaman semonten kula ngetutke entuk dukane si Manikmaya. Pandhu kowe iki kepiye to? Lembu Andini iki titian ulun. Titianing kadewatan. Lah kok kita arep nyilih kuwi njur anggepmu apa ulun kuwi sak pepadamu ngoten niku jaman semonten kula rawani mbelani wong napa sing dikersake Ndara Pandhu niku jane ya luput. Ne ya merga saka gedhene tresnane kali Dewi Madrim pekasan
Napa sing dijaluk bojone ku diudane. Ya nggih niku sing bener ngoten niku. Ora bojo njaluk kemeng disemoyan semeyan. Sesak sesuk. Wong lanang model napa kaya ngoten niku? Oh, gayane. Alasane ora ana dana. Nek kaya ngoten kula mboten mathuk. Iya. Ya mergo saka gedhening tresnane Yayi anu Kanjeng Paman Prabu Pandhu. Nggih. Nganti kemiyos sumpahe Ndara Pandhu menawi pukulun kepareng maringaken Lembu Andini benjang pejah kula sampun ngantos tinampi wonten swarga Nur Kastuba ning tinampi wonten Kawah Candra Dimuka kinarya srana anggen kula saged kasembadan ngampi Lembu Andini. Jedhir. Ngopo Pak bledhek doting saut. Bledhek kilat nyekseni ngendikane Ndara Pandhu. Jare bledhek dodol angkringan saiki. Wirak nganggo trole. Salahe nyimping wayang didepke rene. Agak tendiang. Iya nggih. Ngoten niku critane. Lah niki sepriki Ndara Pandhu tesih mapan teng neraka utawi teng Kawah Candra Dimuka. Putrane kabeh mbudidaya supaya iso kelakon nyuwargake wong tuwa. Pancen iku dadi kewajibaning wong anak. Dadi kewajibaning putra. Ngoten? Enten niki nggih ampun disurasa didhahar mentah tok niku mboten. Anak terus iso nyuwargake wong tuwa niku terus tapa terus wong tuane sing maune teng neraka dadi munggah teng swarga ampun dipangan mentah ngoten niku. Ning niki kabeh dadi pralampita, dadi sasmita. Sing jeneng anak niku wajib nyenengke wong tuwa, wajib iso gawe bungaing wong tuwa. Sing jeneng swarga niku ora kok papan sing becik tok, ning ati sing seneng, ati sing bungah, ati sing bahagia niku dadi swarganing wong tuwa, Ndara. Bekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna Luntampa. Bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya Baladewa Luntampa. Manik Maya. Iya Kakang Semar inggih kula ingkang sowan. Si Om. Iya Kang. Lek. Padake wedhus ora, lek ora. Wonten menapa pukulun? Kresna Kayuwangan Suralaya geger. Disababake pangamuking Darma Kusuma ingkang mekar salirane wujud yaksa. Ulun tulungana Kresna. Ulun tulungana Kayuwangan rusak ora karu-karuan diamuk dening si Darma Kusuma Kresna. Arep kowe njaluk tulung daraku Kresna ya? Ora bakal iso nyirep kampurkane Sinuwun Puntadewa. Wis kaya ngono kuwi. Sing jeneng wong nandur kuwi bakal ngunduh, ya. Wong sing bibiti kuwi mesti bakal ya ngrasake oleh-olehane. Lah kowe bibiti itu mindak ala karo Pandhawa. Pandhawa ora kleru, ora luput, mbok anggap luput, mbok anggap kleru merga saka pamutahe Betari Durga. Iya apa ora? Inggih Kakang. Kowe ora pisan ora pindho kok. Nuruti karo Durga. Saya Durga anggere munggah ning kayangan nganggo stocking. Karo nganggo apa? Jeneng apa kae? Tank top. Terus le nyembah kowe didingkluk-dingklukke.
Kowe terus mripatmu pendirangan. Kok ngono kok dewa, ha? Terus apa sing dijaluk Durga? Tok turuti mongko penjaluke ala, penjaluke elek. Lah, eleke Durga, alane Durga ngembet nyang atimu. Inggih Kakang, menawi ngaten kula lepat. Nek ora dituding-tuding, ora dunek-unekke, kowe ora eling karo keluputamu. Lah lajeng kayangan kados pundi? Wis ben rusak. Wong nyatane atimu ya rusak, atimu ya lethek, atimu ya reget. Kulon badhe nebus kaluputan kula sarana menapa, Kakang? Waton kayuwangan sak mangke mboten risak. Nang iso ngewangi kowe ya ming Pandhawa sing mbok clumpke ning kawah Candradimuka. Sing mbok cemplungke Ndara Werkudara Janaka Nekradewa nek ora tok tututi ning kawah. Ndaraku Puntadewa ora sirep le dadi buta. Kakang Semar, muga-muga mawon sarana niki napa penjangkane ndara-ndara kula saged kasembadan. Widen dintosi medale Pandhawa sekawan kalih Ndara Puntadewa. Iya Kakang kaya wis prapteng tepi ning kawah Candradimuka. Sang Werkudara gendhong kengrayi panengah tuwin wragil kembar. Nalika semanten pinindeng wujuding geni ingkang mulat mangalat-alat kaya andilat dhateng sangya Pandhawa sekawan cacahe. Parandene sak mangke eling-eling Sang Werkudara ingkang darbe watak datan mendha saking pangrepa datan mundur saking geguntur. Tingkem Kang Netra anggendha ingkang rayi siga cememplung telenging kawah Candradimuka parandiring mangke kalaning jagat gayaning para dewa. Sirep panasing kawah Candradimuka. Kahanggo sesumbar lindho bumi kuncing kumalu do guntur ketup. Wah, jroning isih duwe rasa gumun atiku ing atase aku nyemplung kawah kanthi tingkem netraku merem dipet mergo aku ora kuat nyawang geni ingkang kaya mengkono. Nanging kaya ngopo kageting atiku bareng aku cememplung telenging kawah gendhong jlamprong karo kembar. Ora ana rasa panas ingkang dak rasakake. Saya jero, saya manengah lakuku manjing kawah Candradimuka. Jlamprong kula wonten dawuh. Jroning geni abang, ngendi-endi wujud geni ingkang abang. Iki ana wujud geni ingkang biru mawa adem. Wah, iki sukma kepiye lan sukma apa?
teka kahanane aneh-aneh. Inggih kula piyambak mboten mangertos Kakang Mas. Wah. Kowe sapa? Teka kowe ngadhang lakuku karo adi-adiku nggonku goleki karo wong tuaku karo babuku. Kowe aja ngregon-ngregoni lakuku. Wong Agung ngaturaken panuwun dene sampun paring pepadang dhateng jasad kula. Werkudara Arjuna kembar ora nyono dina iki pun ibu weruh karo kowe nggih. Anakku, aku ibumu Madrim. Anakku nggih Werkudara Janaka kembar, aku wong tuamu Pandhu Dewayana. Wah. Panjenengan Kanjeng Ibu, mboten kinten babar pisan bilih paduka Ibu. Inggih Ibu. Kanjeng Ibu. Wah. Babu Madrim. Pandhu bapakku. Jebul sampeyan sing nyegat lakuku nggonku gendong adi-adiku. Niatku pancen goleki karo Pandhu bapakku lan Babu Madrim ingkang isih kudu nyaur utangmu nalika sugeng ana ing alam padang. Bratasena, Werkudara, pancen kaya mengkene kahanane wong tuamu, nanging kabeh wis ndak temoho, kabeh wis ndak antepi, kabeh mau ya merga saka gedhening rasa tresna lan rasa tanggung jawabing wong atuamu kelawan garwa. Mula ta mula nggih iki kinarya kaca benggala ya senadyan gedhe tresnanira kelawan garwa nanging petungen munggo bab panyuwune aja kongsi linarap ana ing juranging kasangsaran kaya kang wis pun Rama lakoni. Wah iya bombong penggaling wong atuhamu dene anak-anakku Pandhawa ingkang keduga bisa manjing telenging kawah Candrademuka merga saka gedhening ulah tapa lan ulah semedi satemah apa kang dadi panjangkane kelakon. Syukur nggih pun bapa melu bombong, pun bapa melu bungah Werkudara. Niat langening kalanggu anak gelar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Werkudara. Iya. Janaka kembar Pandhu lan Madrim sayekti ulun sumusul marang kawah Candrademuka ingkang wigati ngudane napa kang dadi pamothaing para Pandhawa mligine Werkudara Janaka apa dene kembar ingkang sejatine mung kepengin nyuwargake lawan Sudarma kita lan ibu kita ya kuwi si Madrim. Ulun bakal ngudane napa kang dadi pamintanira ulup Werkudara lan Pandhawa liyane Pandhu Madrim saka petungan ulun kaya wis purna nggonira nyaur lawan apa kang dadi ucap kita duk nalika semana. Upama ta durung bisa purna ya merga saka labuhaning anak-anak kita satemah kawasa nyuwargake kelawan jeneng kita Pandhu lan Madrim munggah ana ing swarga Nurkastuba nggih. Oh. Maturke panuwun
Bathara Guru dene wis ngudane napa kang dadi panjalukku ngaturaken panuwun Pukulun. Nanging kita aja enak-enak kapienak. Kayiwangan geger saka pangamuke Kadangira. Darma Kusuma ingkang salin wujud mekar sairane wujud yaksa. Arjuna ndakno kamurkaning kadang kita mundhak saya ora karo-karuan kahananing Suralaya. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Koko Prabu kula aturi nyiramawi tirtaning kesabaran kula aturi ngracut Bramantya Praduka Kanjeng Koko Prabu mbarep wis cukup. Aja kedawa-dawa nggonmu ngumbar angkara murka. Nggonku mumbar kamurkan. Wah, pangestune mbarep kakangku panjangkaning Pandhawa kelakon. Koko Prabu. Koko Prabu. Enjing Ibu Madrim sampun minggah wonten ing kasuwargan. Koko Prabu, Kanjeng Rama Pandhu sampun minggah wonten ing kasuwarga. Loh. Dimas kadanging pun Kakang Yayi Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun. Aja ngendika kaya ngono. Kabeh maya ora kasurung saka mbarep kakangku ora bakal bisa kaya ngene kedadeane. Sedaya inggih krana pambudidayaning Pandhawa gangsal. Mboten setunggal-setunggalipun Koko Prabu inggih. Koko Prabu menawi ngendikaken Kakang Mas menika pranyata saestu leres mekaten. Yen tanpa mbarep kakangku nggone gawe geger kayiwangan tangeh Bathara Guru bakal sumusul nggonku nyemplung ning kawah Candra Dimuka. Ya ngapa? Ame joget kok mung gedruk lemah ping 3. Petruk ngapa kok gulung-gulung cengamu? Wong dina tangane wae bundet kok darani gulung-gulung ora. Kakang Semar, kula. Sinuwun Kresna, apa Kakang? Kakang Semar, kula. Sinuwun Kresna, apa Kakang? Koko Prabu, punten dawuh. Panjenengan menika nalindra. Menawi panjenengan menika kedangun srawung kaliyan Panakawan,
mangke saya dangu saya sembrono. Menawi sampun sembrono Pandhawa mangke lajeng dhateng sinten menawi wonten perkawis. Anggenipun nyuwun priksa. Benjang malih menika sampun caket-caket kaliyan Panakawan. Ndak kulino sembrono. Nggih. Iya. Ngestakaken dawuh ya. Panjenengan menika Prabu Sri Bathara Kresna. Titisanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Panjenengan menika titis Wisnu kok gojeke karo kere-kere. Tur mboten mutu. Syukur aku wis batin pirang-pirang dina Kresna saiki wis ora kaya ratu gojek sanggon-gon anggepe cekakaan nang kono nang kene karo Bagong ijo lan sandal bareng menika ingkang marai panjenengan menika kirang dipun hormati. Kakang Semar, kula rada ngadoh kono. Sawetara iki kaya ora usah cedhak-cedhak karo aku sik ya. Wah. Nggih pun. Lah ngaten dados ketingal wibawanipun. Kresna kok gojeke rupana kawan. Kula menika ngantos lingsem. Semar Caitan ora. Aku gak carane kaya ngono. Kau, weh kau. Kowe ora medeni aku wedi nek karo luwing iki aku wedi aku ora. Wah, adine leren genti kakang nih. Wis mbarep kakangku aja mbok gagas. Monggo aku sing ngajar Baladewa. Kowe kula sing ngajar Semar, ora dadi wibawa ora. Wayang njur digebyah ya ora. Terus dadi rasane, "Oh, ngene apa-apa gojek, apa-apa gojek." Nggih to, Den? Iya. Sekali-kali ya sing serius. Wah, njur apa-apa gojek ora. Wah, plintenge Semar. Wah. Mikasra. Ndara Baladewa ki ratu ora sepelek iki. So. Ngece malah.